Aku kerja nang luar negeri ki sing penting omah, Mbak. Sing penting omah seneng anakku, bojoku. Duit kira tak pikir, duit iso digoleki. Sing penting mereka seneng, aku wis seneng nak bojoku ora selingkuh. Hei, kowe nak mikirmu ngono ya kabeh-kabeh nggo omah, duitmu mbok brukno kabeh nggo omah. Anakmu, bojomu, keluargamu, kabeh keluargamu ben seneng. Ya ajur awakmu nak ngono carane. Kabeh mbok brukno nang omah terus awakmu ora mbok pikirke. Ora mikir nabung nggo masa depanmu ngono, masa tuamu. Lah awakmu tekan tuwek apa arep nang luar negeri? Apa arep balik? Ya saiki sik enom sik sehat, ora apa-apa. Ngomong ngono, engko nak slot suwe slot tuwek. Apa awakmu gak butuh istirahat ning omah? Kok mikirin ngono? Nabung lho, duit penting. Nek awakmu tuwek ra ndek duit, sing ngopeni awakmu sapa? Sing gelem ngopeni awakmu sapa? Hah? Sing gelem ngopeni awakmu sapa nek keadaan awakmu wong ra duwe. Dadi ya biarpun awakmu mantan TKW misalnya duit akeh, ndek biyen kerja le nek ngomah ora ndek duit, ora ndek tabungan. Sing gelem nglirik awakmu sapa? Akeh ngono kuwi ya. Wong tua biyen kerja rekoso nang luar negeri ngopeni anak sembarang kanggo keluarga lah. Bar tekan omah ora ana sing peduli malah digubak ning panti jompo ngono kae. Oke sing ngono kuwi ya. Kok kabeh nggo wong tuamu, kabeh nggo keluargamu, nggo anak bojomu pemeneh sing penting ra selingkuh. Hah? Goblik nang ngono kuwi caramu. Sing penting ki nabung duit, nggo keluarga kuwi sak perlune.